Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, indah seperti biasanya. Wa ena atlan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adna lan dadi parek apa asyajaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik. Lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe sajar. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Iku jenenge adna. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi klan dikandungi Nabi. Wa ana taqat lan ngomong bihamlihi klan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan sapa apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki li Quraisyin kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasai pira-pira lisan al-arabiyati kang bangsa Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas. Nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa kharrat lan dadi jungkel. Kharra maknane jungkel atas napa wa kharra raqi'au wa anab wa kharra lan dadi jungkel tersungkur apa al asiratu apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir sarir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Jenapa wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwa. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sop apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus kewan sing cara kiye kuno satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa wuhus. Tina kewan biasa hayawan tapi nak sing ganas kados harimau wong Arab nak apa wuhus. Apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganas sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. Wa dawabuhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah nu jamak napa? Dawab. Kalau dabah kata sapi, wedhus wong Arab darane napa? Dabah atau dawab. Nanti yang ganas wong Arab darane napa? Wuhus napa? Darane napa? Wuhus. Al bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al awalimu pira-pira alam krasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah pokoke kak sanapa humayah. Wong Arab ku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksa napa. Jadi misalnya ana wong kok mahabbane pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah napa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah napa. Jadi wong Arab ku nandarani sesuatu sing wis campur aduk niku masyrab, syarab, alate iku kaksun. Jadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim napa wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrabu syaraban wa syariba yasrabu syaraban. Mulane darani syaraban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Mulane teng toreko-toreko niku napa iku satoriyah napa toreko napa satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti ku nagamane napa? Jurumiyah. Niku derek toreko napa? Satoria. Yen Satoria teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara toreko Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten napa? Satoriyah.
Niku sing diceritakno Imriti fa usyribat makna dhamiri sya'ni. Dadi nek ya fa usyribat mongko den asli maknane diombekno maksudnya den campur apa kulub. Kan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin adzi misyanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna dhamiri sya'ni. Ya kalau terangno nggih. Dhamir sa'an iku ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling napa ad-dhamiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi dhamir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaidun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Ya iku zaidun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak, kenapa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mudhamir napa? Isa. Terus qul huwallahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi dhamir sa'an. Ya jadi huwa utawi naki kuno mana huwa uti perkara aslinya ya lucu perkara apa kan maknanya sa'an itu satu fakta apa? Al amrul waqi' suatu yang nyata huwa utawi sa'an iku ngene Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji Allahus somad terus Allah penjelasannya lagi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya huwa. Nah karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad terus hanya terwakili oleh dhamir sa'an. Ujine apa fa usyribat makna dhamir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Tadi fa'lam mongko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafatkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti dhamir apa? Sa'an. Nah, resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong satorya hu iku maneh sangka lafat huwa dhamir apa? Sa'an. Mana terus digugat wong sing rapati paham untuk wiridan ha hu mereka wong satorya nak wiridan ning gone napa gedung utawa teng ngene masjid niku sak masjid menapa hu niku hu genteni dhamir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah wa hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung enggak terwakili oleh semua kata-kata. Akhirnya mau diganti dhamir apa? Sa'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya huwa. Semuanya dia adalah dia. Iku jenenge apa? Dhamir sa'an. Ya fa usyribat makna dhamiri sya'ni famin azimi sya'nihi lam tahwihi sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing dhamir sya'ni. Terus akhirin apa fa usyribat makna dhamiri sya'ni. Dadi fa usyribat mongko den satukan apa kulub. Dadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi nak dari apa masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Iku jenenge syarab. Niku wong Arab nak darani ka'sa humayyah, ka'salmaniyah. Dan misalnya wong mati wong Arab nak darani yo qad dzaqa ka'salmaniyah. Dia sudah merasakan ka'salmaniyah. Nak wong seneng ya darani ka'sal mahabbah napa? Ka'sal mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekei bebungah sapa al jinnu kelompok jin bi idzlali zamanihi kelawan wis manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang wantu hikat lan dadi rusak apa al-kahanatu sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin.
Tapi sausé Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang apa? Kalian bintang. Di sini wa khifdam apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sausé lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmahe mulane pangeran nak gawe yo kabeh ana hikmahe. Terus riyen niku jin niku kerja sama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne entuk bocoran sangka jin sing iso ngakses napa langit. Dirien mulane wong iku ora oleh gedeng dukun nemen-nemen wis ben ono sing dukun wae dadi. So nyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun dhisik ya ana hikmahe. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Iki kalau terangno ge sithik. Dados riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa? Jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kayak Rohibu Bukhaira maupun dari perdukunan. Dia pun ngoten pangeran kersakno. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetap dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Nah, Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, nggih Muawiyah nggih niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, melane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya dorawani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib yo wedi jangan-jangan era aku. Abdullah yo wedi jangan-jangan sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza itu dukun kahin. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, tentang pemerintahan Romawi, Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya Nabi, ya mengklaim dirinya Nabi. Ya tentu bagi kita itu nggak ngeklaim aja Nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang Nabi. Senjata Heraklius Hiroklu kalau dalam kitab-kitab Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak, mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat, orang-orang lemah.
Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah ngikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kamane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya, di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rojulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rojulun yatlubu mulka abi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita akhirnya Hiroklu manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rojulun muhtatinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak itu masuk, itu pasti ndak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, millati Ibrahim. Waktu Hiroklu iman saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad latajassamtu ilaih, dan saya kalau ketemu dia wala ghasaltu qadamaihi, pasti menah dek wajah sikile tak umbah. Niku jari sinten Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak Rohibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin terus menginformasikan kepada kahana, paham ya? Dari pendongan. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ono hikmah ya tadi, andaikan nggak ada kahanah yang jadi mukaddimah diutusi Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya, terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi ku apa? Sing untuk perintah ke Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nak orang Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Rohibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis di seminar, wis dadi trending topik, sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing dikae pangeran ono hikmah. Ngene kahana zaman iku ono gunane, termasuk bocoran langit nak ape ono nabi akhir zaman niku berdasar napa? Kahana. Ngene Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentare ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu, ya, sebelum ada apa pemutusan hubungan apa langit. Ini jenenge apa? Semua ngerti wa basyaratil jinnu bi dzali zamanihi wa antuhiyatil kahanatu wa rahibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Wala hija itu sesuatu sing gumlenter napa. Wala hijalan dadi ngerti, semangat. Nyemangatno bi khobarihi klan khobar anane kanjeng Nabi sapa kulo khibrin, saben-saben wong pinter, khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi, khulayu hiasan husnul wa apik utawa apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung
Ana sing maca tahin tahasami sangka tahayati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi, tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Maksudnya bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, totaha, semuanya bingung. Ya tadi eling-eling ya, terus mulane ngaji utuh khatam, gue coba wong-wong Islam garis keras. Wah dukun nggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun, ora ana nubuwah. Saiki misalnya ya, Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomong ada sapa cerita dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku yablughu minasyarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Mulane Abdul Muthalib seneng putune lahir, ya berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai fihir, mulai opo ae. Wa ilahi tunsabul butunul apa? Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Iku omongane Kahana. Ya sampai akhirnya wasumi fi sulbihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala walabta. Ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah, malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Ayo sing ngerti nadine calon nabi ku, ya ora NU, ora Muhammadiyah, ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran ya, jadi pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno qaulu ahlil kahana. Ya mergo pas iku pancen ngono tenan. Wis contoh gampang sampean ndelok tengene raja-raja mulai Firaun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi kok ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Firaun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi pangerane mau kepengen apa wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanu apa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Kuwi nek muni haram ya kliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mane karo usah dadi Islam garis keras hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Lah Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ana ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU Muhammadiyah PKS. Sing rumah malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumah to Fir'aun. Ya, jadi, tapi Allah niatnya ngenyek, yaitu mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane pangeran kepengen maklumat, lagi lho sing aku pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok di rumah. Izin wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotiin kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun.
Tapi omongane kahana iku ora ono sing salah. Ya omongane kahana iku ora ono sing salah. Ngipine Abu Jahal yo ora salah, ngipine Abu Lahab yo ora salah. Abu Jahal roh nak kanjeng Nabi ku yo roh den. Masyhur dadi Abu Jahal Abu Lahab udah ngipi. Iku sampeyan niku kowe nak mara Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane ora usah berangkat. Iya udah ngipi. Mulane akhirnya itu dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancan. Lu kira melok perang, mau jebule ke wandu jadinya. Wah akhirnya terus wah semani perang. Akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongane Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok wong religius. Jenenge Abdul Hakam, ya jeneng Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hak. Kuwi ku pintere ra karo, njel cerdas. Sanging cerdasnya Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekel iki kiswah Ka'bah ning Multazam. Ngene iki nak sering ndongane Multazam niku ya. Abu Jahal ndongane ning Multazam yo nangis. Ya Allah masyhur, sakana buah itu jamaah terus saiki ndongane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Wa ja'ana bima la na'rif fa akhinhul hudata. Saya kata ahana yuhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa akhinhul hudat, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Kok cara Jawa sing salah seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dungane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbabun nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwatu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlul nasara, ahlul yahud. Terus wala-wali zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku rak saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Yaiku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi wong Nasrani iku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek ape perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Dadi wasilah sekunane kuno, mane wasilah dihalal ya pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno ya pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dari melane aku jari Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman itu memang kahana itu bisa dibenarkan sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Paham ya qaulu ahlil kahana. Nah, zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara, kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah, orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa. Tapi sementing mau wis geger sih. Ono mukadimah ya, apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail. Maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Detail. Paham ya, makanya ateis itu luwih ribet. Makanya ele-ele Yahudi Nasrani itu Islam cek ngapresiasi, nama Islam cek ngapresiasi. Sampai apa? Wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi dzabaihul yahud sah. Tapi nak dzabaihul majus gak sah. Dzabaihul nasara sah. Tapi dzabaihul majusi
gak sah. Tetap diregani mbek pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kita kudu ngaji ya, jadi kita terus nuruti garis pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu orang Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummiyil ladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad Nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya, iku pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir zaman. Masuk lalu lucune para pendeta iki fanatik be Kanjeng Nabi. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Mulane ketika ape masuk Palestina, Yerusalem dari Ibu Bukhairah, Abu Thalib ponakan jak mulai nanti mesti dibantai orang Yahudi. Yang disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktinya roh Ibu Bukhari peduli mek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Mane cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifunal kalima amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terus lagi. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki sak temene sira qad hamalti teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyalan api-api makhluk. Wasami lan jenakno sira niki pakai khitab muannasah mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami napa sami berarti apa sami. Wasami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira hi ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu krana satene Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulanya kalau ingin bermatur hampir semua asma iku alam mangkul no? Alam mangkul darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'atihi Muhammadan di annahu satuhmatu. Walama tamalan semangsane sempurna min khamlihi saking ngandung ning nabi atau saking kandungane nabi ngandung ning nabi apa syahroni rong wulan ala masyuril aqwali ngatasi masyuri pira-pira kaul almarwiyati kang den riwayat. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan tufia kapundhut bil madinati ing dalam Madinah al munawwarati kang munawwarah sapa abuhu, yaitu fia mabni majul abu jadi naibul fa'il sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qad dijitaza iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu no? Keluarga dari ibu. Nah akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adin rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Terus keluarga besar Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah napa? Tukang kayu napa? Tukang kayu utawa tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sausé hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu.
Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abai Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan itu dolan teng mriko teng Madinah. Niku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab saka ibu, ya aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi ku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Iku pangeran. Terus pangeran sing gawe isyarat delala kampuduti abe Nabi ning Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain ditakdir abe Nabi kampuduti temui di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah nggih Bani Najjar. Ku pangeran jadi nasab resmi kok bapak tapi Allah iku ora iso ngilangi ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu ya jadi eling-eling ya jadi Nabi Muhammad nasab kok bapak kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah no Abbas mbek Hamzah nah saking Ammah wonten Sofiyah namung 3 sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman itu ya tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung tolak al-badru alaina mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi wis iman. Iku pangeran. Mulane wingi kula matur Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik berjanji no. Kitab madaih ngelem Nabi sebaik no berjanji min haisul ilm dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah delalah abae ya disarekno teng Madinah. Sing rumat abae ya keluarga sangka ibu. Engko sing iman mbek Nabi langsung mbek keluarga sani. Nah baru top Qosaniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sausé Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggale wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi kaya jogeman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Bani Najjar. Mulane napa temen iki tu via bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya, jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna lahir ning keluargane bapak ngene iku teng suku Quraisy wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abae ya wafat ning Madinah tu fiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyim minat taifatin Najjariyah. Ijtaza maknane nglewati ya lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure sampai saulan terus kapun mulane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat surat apa transit surat transformasi dari antar negara mulane darani majas lafat nak hakikat itu jenenge hakikat misalnya asadun darani macan itu jenenge lafat hakikat asadun dimaknani rajulun syuja'un lelaki yang kendel itu jenenge majas berarti melewati makna hakikat, ya melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala, jadi ijtaza, apa? Ijtaza melewati. Jadi pas lewat teng Madinah, Sayyid Abdullah gerah, terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon syahron ing saulan saqiman haliger gerah yu'anu nakang podong rumat sopo Banu Najjar sukmahu ing gerai Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah ya dari kata ana yu'ani terus yu'anu nah jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapun iki pangeran ya jadi
Jadi wis koyo ngono isaroe pangeran lalah nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya disarekno teng Madinah. Dieling-eling dadi nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya ngene jogeman nyepelano nasab saking nopo ibu. Nanti kena rapi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa sesuai. Paham ya, dadi walhasil iku ya ngono kersane pangeran ngono. Wis wae kersane pangeran ngono, wis ora usah protes wae kersane pangeran ngono. Dadi nasab resmi ku abah, tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Dalam balik malih teng Sayyidah Fatimah, ora ono habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Ini ku Fatimatus Zahra. Iku wis pangeran kabeh sing ngersani. Kabeh habaib iku duwe Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu lewat seorang perempuan. Ini ku Fatimatus Zahra. Wis ngono pangeran kersane. Paham ya, dadi iku wis kabeh kersane pangeran. Walam matamalan swangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngambil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul apa tis'atu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sai iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman. Apa ayan jalia yang to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Iskamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bagi hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Lailata maulidi ing malam lahirin Nabi sapa Asyatu Asyah. Dados niki Asyatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Waqat yubihul faslu tar kata ifi fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misale ata, misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan, ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak, kata seniki hadoro fa'ile iku Asia, ya fa'ile hadoro niku Asia, tapi boleh hadoro tanpa tak karena sudah dipisah ummahu, napa? Hadoro mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi. Sapa sing hadir? Asia tu Sayyidah Asia. Gini ku bojone sinten? Fir'aun. Bojone sinten? Fir'aun. Wa Maryam lan Maryam. Fi niswaten ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Karena alam qudsiyah alam langit. Ora mbarani usah bangsa wong kudus wah terus awur. Enak lho. Wes ribet coba aku mau sing teko wong kudus nggo jeneng ya ribet ora. Qudsiyah nang mriki niku mboten qudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus, bangsa langit sembrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa akhodalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhadu keloro apa yang lahirno. Pokoke makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirna sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirna nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa ya sanahu keagungane nur. Ayo dong maca nang gimana? Waca-waca. Enggak bukajan. Ayo bareng-bareng. Wa muhayyan kasamsi min kamu shimik kamu di'u asfaran anhu laylatun gharra'u laylatul maulidil ladzi kana lidin
ni sururum bi yaumi wasdiyau yaumana labbi wad'ihi banatu min fakhorin malam tanalun nisa'u wa atat qawma abi afdal mimma hamalat qablu maryamul adra'u maulidun kana minhu fi talilku riwabalun alaihimu wawaba'un watawalat bushral hawa fi angkot ulidal Mustafa wa haqqal hanau. Bon nggih kula waca nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron yatara lahu sana. Wa mukhayyan lan banget padangi, banget terhormati kasyamsi kaya srengenge. Mingka saking sira, saking panjenengan mudiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anhu saking lahir Nabi apa lailatun apa bengi kharau kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahire Kanjeng Nabi. Nah, lahir Nabi itu sifate bi lailatul maulid. Yaiku malam kelahiran alladzi kang kana kang ana iku lidine kedhe agama apa sururon apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomihi kelan lahire Kanjeng Nabi wasdihaun lan ceria. Yaumanalat ing dalam dinane merkoleh biwat ihi kelan nglahirno Kanjeng Nabi sapa ibnatu Wahbin putrane Wahab. Ko Aminah ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa anisa umume wong wedok. Samane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa? Aminah ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir sini yaumanalat biwat ibnatu Wahbin min fakhorin malam tanal nisa. Wa atat lan yo rawuh sapa Aminah rawuh tanggawa kaumaha ing kaume Aminah oleh gawa bi afdola kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobrus durunge Aminah sapa Maryam ala dzra'u kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Azra. Artinya Maryam nglahirno Isa, Aminah nglahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Azra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid. Ya ulama iki warasatul anbiya kudu nguwatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun yaiku ana kelahiran kana kang ana minhu saking maulid fi talil kufri ing dalam kelahirane kekafiran. Tali iku manane kelahirane kekafiran apa wabalun
bencana alaihim ing atase ahlil kufri wa wabaun dan musibah. Satu kelahiran sing dadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwahe Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua, logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang, sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau tinggal hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan contoh iso ya tetap haram, tapi tetap lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau jadi apa? Hiasan, terus didol, barang protol ditoto, terus yang terus camah kan, cara saiki wis camah kan. Larang tau ora patung elek kan regane. Cara transaksi kan patung iki piro regane 1 juta. Elek ngono dol 1 juta, 500. Kan camah kon. Bisa dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempakno truk terus iku camah itu. Iku apa maulidun kana fi tadil kufri wa balun alim apa. Nggih mengke makhluk yang sekedap sesuatu kados pas malam Jumat menika wonten diselingi ya Nabi salam alaika pokoke niki mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya saiki paham ya, jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran sing sifatnya maknawi yaitu logika atau pemikiran kekafiran iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mana darani tawalat, cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busyrul hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatib, mulane bahasa Arabe telepon saiki apa? Hatib, mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Mulane bahasa Arab saiki nek darani telepon apa? Hatif. Nah, hatif riyen mboten ono suara tanpa rupa, tapi itu makhluk jin bu malaikat nariin saiki mboten HP. Wah ribet sih. Ya jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan, semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? Wa tawalat busyrul hawatif. An sedune kelakuan iki an mukhaffafah minas sakilah, dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An sedune kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqo lan dadi mesti apa al hanau kenyamanan. Mulane kula suwun wae Kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki sing tengene apa sing tuduran dikene apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina atoan faqa fil khus apa haitsu utina atoan terus jama'al fakhral mu'abbad. Jadi istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan, jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah yang berjanji ini apa? Wa tawalat busyrul hawati fi angkot wulidal Mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah apa? Busyrolana nilnal muna zalalana wa falhana. Nah tenggene tiba apa? Sa'da abdun qattamalla wanjala anhul hazinu. Terus mulane Kangkang bengak-bengok tak barno nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Soale wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Soale wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ejek susah mikir apa wae. Wis dhe nikmat terbaik. Jenenge apa walana busyra bisadin. Walana yang tetap kedhi kita al busyra utai gembira. Bisadin kelawan bejo. Mustamir dan sing abadi. Sing lesa kang ora ana apa saat iku yang fadu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan niku. Jadi Habib Ali napa Sohibu Simtid turun. Mergo apa? Haitsu utina atau karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ane kiai-kiai ora usah susah Kangkang seribet masuk dunia ribet wis kesuwante Kangkang wae mangan bengak-bengok bar bengok-bengok kuasal turu tangine
bengak-bengak nesben kok. Soalnya anggap aja gue ibadah seneng. Wah, gue nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben Yesus. Wah, wis pokok ibadah gue seneng. Senajan aku ya roh seneng mbiku asline ya ora bener tapi lumayan dibang susah. Hadza utawi iki wa qad istahsana niki mengke makhluk qiyam sekedap ngergani Sayyid napa berjanji karena beliau ngendikan hadza wa qad istahsanal qiyam. Hadza ifam hadza wa qad istahsanan teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda zikri maulidina dikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyarifi kang mulya sapa aimatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Dari waqtis tahsanal qiyamah inda zikri maulida syarif sapa aimatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu nggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi nggak berkenan itu saking tawadu'e Kanjeng Nabi. Tapi para sahabat tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan nggak etis kan? Misalnya Nabi lewat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham ya iki jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Nah, Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ini rawuh kok biasa saja. Jenenge apa hadza wa qad istahsanal qiyama inda dzikri maulid syarif aimmatun dawu riwayati waria. Terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama fatuba limangka na ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi. Fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong. Fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kediwong kana kang ana apa takdimu mulyakno Nabi ana iku hoyat amaromi dadi puncak cita-citane wong ya marom maknane cita-cita. Sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi. Kados kita misalnya kados kula mulang takrib iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Fatuba mongko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa takzimuhu apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghayata maramihi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi tarjete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nah akad tuh kan ketara anak itu gereja. Nangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nah goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetara anak itu gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Itu tugasnya ngetara anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Imang ini melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekei duit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serah tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai itu kayak monarki kecil
Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoknya angger kafir yo. Salah. Malah kowe dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku mau tenang. Dadi dene ku mau darani Kristen niku Kristen atau Buddha itu mau. Oh dene darani ku aku Islam. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku jek urip mboten. Ora mati-mati jek urip mboten sing sering dolan dengan kula. Cek protes ambek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan, wae pengiran deh. Soalnya sengaja buan, wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pengiran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke. Wis baru kae wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dene mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampe nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua betul nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Betul nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik terus di kafir ta Islam ada wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Mestine tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngene wis dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing napa. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika pangeran aku ndelok bumi ku apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mending berdua untuk orang.
Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mandi wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sithik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sowan agama mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sih, menang kalah ngamuk sih. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tablet tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ramah ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah isra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wonge nggo suraton min darahim sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Mumpun miliatan. Pada kok pojok. Bareng wae diamuk rapat ikhlas iku go mulih. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Soalnya wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya yes, ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stop. Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap. Oh, jos pinter. Wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk. Paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora pokoke narkoba iku salah. Wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora pokoke zina iku alah, wes ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi orang alim sebagai mikirnya ngono. Niku teng oro-oro karena Mesir itu tidak buminya. Niku kesulitan makanan. Terus Nabi Musa lewat mukjizat pokoknya walhasil nyuwun pangeran makanan pokok. Sampai Allah dituruti disebut wa anzalna alaikumul manna wa salwa. Mun sanggep aja jenis makanan pokok tapi namung 2 jenis. Sitok niki makanan pokok sing sitok lawuhe mun namung ngoten tok. Tiang-tiang sing biasa seneng mangan, dadi nak mangan ya sate, nak sate ana kraine, engko nak mangan gudeg ya ana krupuke. Engko nak mangan gudeg ya ana ayame, kok nak ayam pecel ya ana tempene, kok nak mangan niku sekian menu. Masih wong larat lah nak mangan kan menune kathah. Ya hitung wae mulai kangkung, mulai macam-macam lah. Akhirnya mereka protes. Lan nasbiru ala ta'ami wahidin fad'ulana rabbaka yukhrij lana napa mimma tumbitul ardu mim faqriha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha selewura nemen elek. Nabi Musa mangan kok sak menu, mangan ya ana kraine. Bumbu ya ana bawang merah, ana bawang napa? Putih, yono lalapan, wadah sihawi semacam kedelai, macam-macam pokoknya lengkap.
Lewat Nabi para pangeran konsultasi urusan menu nopo makanan. Intine kumpul wong mangkel ngono, maksudnya kumpul wong nopo mangkel. Sing saleh selerane luwe elek meneh sing kaya rugen-rugen kok Mustofa luwe elek meneh. Kepengen nang usul pangeran, nang mlebu napa? Tambah ngel meneh. Jadi Nabi Musa niku nak bar ngalahno Firaun niku dijanjeni ketemu pangeran dikai kitab Taurat. Nah, akhirnya Nabi Musa golek kaum pilihan iki waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqatina. Musa milih wong 70 sing dianggep wis pilihan sing pantes sowan sinten? Barang Musa mentuk gunung Turi Saina mojok ngono, mbok mak umi mbok piye terus muni, nggawa Taurat. Iki harus ketemu pangeran dikai napa? Dari wong 70 sing wong pilihan, wong saleh-saleh wong pilihan-pilihan. Oh, jegoten barang wong pilihan. Lha iku cangkeme elek mrene. Lan nu'mina laka hatta narwaha napa jahr. Kok enak sak kowe umi-umi terus muni ketemu pangeran. Aku ora percaya kowe nek ketemu pangeran ora padha-padha ketemu secara terang. Gentenan pangeran sing tersinggung, terus hampir bledek. Pangeran tersinggung mergo ora level ketemu pangeran kok kepengin ketemu pangeran. Jadi mulane wong saleh ya hati-hati, mergo selera wong saleh kadang ya aneh-aneh. Ngaji dangtake yo wali. Mondok rapati suwi yo apa alim. Turunan anyaran kepen anake iki gedhe. Wong saleh anyaran yo repot. Mbok gelan iku wong saleh. Mbok turuti selerane gedhe. Lah yo repot. Kumpul wong mesti lara, kumpul wong mesti napa. Tapi kayak kudu sabar, iku luwih apik tinimbang ra kumpul wong. Ana aku ora sabar wae sampean juga sampean bener ya pancen sabar ngono wae ora kok bener-beneran wae kumpul wong kudu napa. Mulane wiridane wong kuno-kuno wis sabar. Ora rasane dadi kiai, santri pinter cerdas ngono ora pati khidmah, kok ambisius. Lah sing seneng khidmah ora seneng ngaji, goblok ora karuan. Ya repot. Terus milih sing iki, mulane dadi kiai barang rasane. Bingung. Kowe milih iki kan dadi kiai. Oke nek milih sing ayu diwayok bar. Iku yo lho ya ape. Jelas pilihane nopo? Jelas. Buat ini kalau cerita, betul sampean ngerti nak Nabi ku mari kita iku kumpul wong, nek sowane kumpul wong ya sabar, siap kecewa. Ya sabar, siap nopo. Ya harian bapak sering dawuh mbek kula. Dadi kiai ku pokoke sabar, wis kecewa, dilak-lak ana enak kecewa. Ana kiai alim-alim rata-rata seneng. Delok TV sak kadare ngawur lho koran diulah walim kudu iku nglalekno kecewa ngono atine. Kudu nglalekno napa? Aku lho niku kepen niru Imam Bukhari niku kuat tapi pisan pindho. Akhire ora kuat. Imam Bukhari lah akhire ora kuat. Kula niku ada komunitas tiang-tiang sing seneng kula tiang-tiang sugih iki kata. Mulai sing dokter tiang macam-macam. Karena mereka orang kaya kadang-kadang ini terus kepingin ngaturi pulau ngundang. Di pulau enggak mau sampai 1-2 kali memang. Tapi ketika sampai 4 kali, 3 kali sowan pulau itu saya pernah mau. Karena pikiran saya sederhana, kalau mereka sering sowan artinya mereka sudah tidak sombong. Gelem sowan berarti gak sombong. Tapi nak seneng terus seneng tenanan terus mentang-mentang juga ngundang kalau jarang. Meh mesti ra purun. Namun sirinya apa? Ya sirinya sering sowan berarti ngilangi sombong enggak. Terus ngono tok. Itu Imam Bukhari sampai jadi sebab meninggalnya gara-gara itu. Sababu wafatihil Bukhari, sababu wafatil Bukhari. Beliau itu seorang penulis hadis paling diakui seluruh dunia di era itu. Karena sudah diuji sekian ulama. Beliau lama hidup di Medina. Di Medina, di Yaman, di Irak, di mana-mana. Ketika beliau pulang ke sekarang jadi Uzbek ya, kalau sekarang jadi apa? Uzbekistan. Dulu namanya itu kita Khortanka itu Khortanak itu ya nama-nama Soviet. Penguasa di situ seorang raja Muslim, ngongkon utusan, ini uhibbu an asma al-jami as-sahih minka. Saya itu ingin dengar hadis sahih dari Anda. Silahkan, saya mohon Anda datang ke istana saya. Diundang di istana. Imam Bukhari wonge kotok. Ning dindingan wong alim kotok. Bilang ke utusannya itu inni la uhibbu an uzillal ilma wala ahlah.
Saya itu paling tidak suka kalau menghinakan ilmu saya. Apalagi ini ilmunya Rasulullah. Kalau dia mau datang, mau ngaji, datang ke sini. Rajanya tersinggung, tidak mau. Imam Bukhari tersinggung. Akhirnya dua orang ini hubungannya buruk sekali. Sama-sama apa? Sama-sama tersinggung. Kalau Imam Malik kebenaran, nasibnya baik Imam Malik. Imam Malik itu sama. Harun ar-Rasyid itu seorang khalifah. Dia senang ilmu. Kirim utusan ke Imam Malik supaya Imam Malik datang ngajar di istana, ngajar anak-anaknya. Imam Malik kotok nyurati. Innal ilma yu'ta la ya'ti. Ilmu disowani ora kok napa? Sowan. Nah, belum yo rene. Datang Harun ar-Rasyid anak-anak ngaji Muwatta ke rumahnya Imam Malik. Artinya enggak banyak kasus karena khalifahnya cepat insaf. Sing aneh sampean ra khalifah ra ngundang wong. Wah iku luwe elek meneh. Sultan ora, presiden ora, khalifah ora. Kula sing teko. Iku ora ana jenenge, Pak. Ora ana jenenge. Di antara suratnya Imam Malik adalah oleh wong satu huruf saja itu melibatkan malaikat langit dikawal oleh 70.000 malaikat mau nurono ayat ghairu ulid dorori mau sak kalimat kok saiki ilmu apa ino di antang-antang ditekakno ning macam-macam nek kepen ngaji ora iki ceritane niku Abdullah bin Umi Maktum niku seorang sahabat budak dia tidak pernah ikut perang karena budak. Terus Allah mengkritik orang yang duduk-duduk di rumah saja sementara Nabi dan para sahabat berjibaku perang melawan orang nopo kafir. Jadi soleh tok tapi gak aktif, gak melu jihad itu gak mutu. Ana ayat la yastawil qaiduna minal mu'minina kana ghairul darari tasawwal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Wong sing duduk-duduk di rumah ra jihad iku ora ngarah sebanding derajate mbek wong sing melok perang ning medan perang. Gak ono guru didorori riyen. Terus Abdul bin Maktum protes. Pakai fabi ya Rasulullah waqat asobani hadad doro. Lalu saya bagaimana ya Allah? Ya Rasulullah, saya ini bukan tidak ikut karena tidak mau. Memang saya buta, tidak mungkin apa ikut. Nah aku ikut mau ngal-ngal wong tok. Gak perang terus nuntun wong ngalor gitu. Akhirnya Allah ngutus malaikat Jibril. Diutus mau nurono ayat sak kalimat, ya orang nganti sak kalimat. Nggih sak apa ghairu ulid doro. Jadi betapa mulyane ilmu nglibatno Jibril, nglibatno 70 malaikat sing awal macam-macam. Lah kok saiki ilmu trimo enteng-enteng ditekakno sultan, ditekakno khalifah, ditekakno wong sugih. Acara iki ono riyen sumur kok dienteng-enteng. Ya ketele sing mara nggawa jupo. Ora kok sumure. Iku kok cara kuno padha. Wis repot. Niki kula namung cerita, sampean ngerti. Terus wong niku ngadepi wong seneng duwe, misale wong seneng jabat sowan kiai ben dadi pejabat. Wong melarat kepen dadi wong sugih. Tapi kira usah kecewa. Wong saleh luwih dhuwur neh selerane. Mustofa nak salam damel mbek kula 50.000 undungane yo dadi ahli swarga. Kowe kurang ajar to ora. Wong 50.000 kok njaluk apa? Padha ae. Sing dolim njaluk pangkat, sing melarat yo sugih, sing utang yo utange kesak. Lho tekan sing saleh kok ngel-ngel wong njaluk apa? Kadang yo dadi wali. Dengan kualitas amal ngene kan, amal ngene tok wae. Tarife yo. Bukan yo berat ya. Tapi kiai ora kecewa wis ngono iku men. Oh kula terangno wae umat Nabi Musa sing tukang mangan jaluke menu makanan. Paham? Sing saleh jaluk ketemu pangeran. Di wong saleh ya duwe selera, wong dolim ya duwe selera. Lah tokoh dadi korban selera mereka. Paham? Lah iku kudu napa? Kudu napa? Sadar. Berat. Tapi disenengi pangeran, tiang sing kumpul tiang kata ini disenengi pangeran. Ke wong jalwane macam-macam. Mulane setiap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dikecewakno mbek umate. Niku mesti ngendikan ngeten, kula seeling teng hadis Muslim. Laqad uziya Musa akbar min hadza, fasabar. Musa iku wis koyo ngono gayane dilarani luwih lara tinimbang aku. Iku ya sabar. Makanya saya bersumpah kata Nabi saya akan sabar sebagaimana sabarin Nabi sinten Musa.
Kanjeng Nabi ora luar tenan. Wong kafir nak nyontokno Nabi lucu. Mat, kowe nak Rasulullah tenan, utusane pangeran tenan. Kowe iku munggah ning langit miber. Kok terus kowe medhun dikawal Allah mbek malaikat. Terus kowe setempel. Nak ning kono iku ana pendelegasian nak kowe iku Rasulullah. Dadi ana ikune, ana maklumate, gambane ana iskane nak kowe iku rasul. Gak ora ajar. Dadi kon teko ambek pangeran. Utawa orang ngono, Mas. Autarqa fis sama. Wis kowe mimber ning langit. Walan nu'mina liruqi ka hatta tunzila alaina kitaban naqra. Sabi kon dawuh kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Terus macam-macam pilihan. Dan sing seneng dhuwit malah jalane rada gampang. Mas, Mekah iku lak kota tandus. Lah anak kowe pancen rasul tenan. Saiki fatufajjirul anhara khilalaha tafjir. Mekah itu sulap jadi kota sing gemah rifah. Banyak sungai mengalir di seputar Mekah. Sing anarkis, sing suka seneng nantang-tantangan mending ini. Autus kita sama akama zam ta'alaina kisafan. Ora mat kok kesuwen. Akhir Rasulullah tenan wong sak Mekah sampai bedhe kabeh ben mati. Sing urip betok. Ya ana sing tambah kurang ajar. Dadi wong macam-macam, ana sing sok heroik nantangi azab. Ingkana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir 'alaina hijaratam minas sama. Nek pancen ki bener Mas, gak apa-apa udan watu. Awi tina bi azabin ali. Ana sing kedonyan luwe apik, mau kan nyulap Mekah. Dadi gemari.